Ya lah jan jeneng di sini wong kon gene kopi kok ora mrene-mrene toh. Selak mumet ndak sikit mau orang ngopi. Panas sih. Tapi apa-apa lah jarang kopi kan panas ya mending kok tak garing kayak payu. Ora dedek toh ndi toh? Lah kae lu jarang kopi kan loro ora arek kok Panas-panas iki enak ngopi iki seger banget ini. Ya digawe ini lho. Alah gak ada ngopo lo, pernah ngerti aku sik repot rono rene gayane pirang-pirang kok Ini ndang digawe ini lho, selo lho. Walah. Aku pernah ngerti wong, orang rampungan kaya ngene sik repot. Oh, mbek kopi dadak kon gawe nih. Nggawe dhewe lo iso. Biasaan tenan. Nggawe kopi lo penak-penak kaya ngene dadak merentah. Mending lek gelem gentenan kene repot gede dewangi mau ya ora ya kopi dadak perintah-perintah. Itu kopine kok ora dadi-dadi. Lah iki lho wis dadi wong iki mbok sing sabar lho. Ya wis gek endah lho. Kok seger tuh nambah kopi ya? Panas. Ya piye toh omah diombe. Ya. Nanti mau gitu kasmu dek. Payah lorong diombe dhisik lho. Ini iki kepiye aku ngombene lala. Alah iki. Ya, ini kapok Wis kena to, Me? Iya toh. Jan malah muter ki bekasi sing ndi ki mau larang genah tenan iki. Buang wae toh. Payah. Terus itu mari mumet iki. Gendang lek ngombe gak tak isai. Iya lah kuwi toh, tak ombe. Mbok guang ya. Ayo bekas bojone wae ora gelem malah mbok guang ki piye lho. Iki lho lek gawe iki nganggo banyu panas digodhog, kangge gula ki tuku, kangge kopi ini tuku. Kok kepenakan temen kowe iki digawe-gaweke. Malah diguang kaya ngono wis ra genah kok. Sesuk males aku lek kok gawe kopi meneh.